Sahabatku di mana saja Anda berada, ayo kita ajak jalan-jalan untuk menengok Mbah Kakung, Mbah Putri, Mbah Buyut untuk sekedar refreshing biar tetap fresh selalu. Ayo kita ikuti perjalananku. Kita akan zaman Belanda dan Jepang. Sahabat semuanya, salam sehat, salam budaya. Saya sampaikan sebuah geguritan. Panguripan wis ginurit ing gelare kelir, jagat gumelar. Surya pinangka blenconge, bumi pinangka deboke. Lelakon tanti kancaring carita, kang siningit kang murba sesa banjur kapan babaring lelakon. Sawangen polai kayon, jejeg miring metan mangulon. Ya iku panguripan sing wis ginurit kang murbeng kuwasa.